Das wedus. Mbak. Sapa kowe? Aku sing entekne omahmu. Iya, aku sing ana biyen paling ndablek ning saiki wis aku wis ora bisa omong. Aku wis ya bodoh ala apa. Aku biyen nakal, Mbak. Omahmu barang adek tak dol. Nyepurane ya mbok anakmu sing durhaka iki, mbok. Sing duwe kalung sing apik, mbok. Anak kowe tadi mesti matamu tak kira kowe sembongkot. Karepku ya awakmu sing bongko, mbok. Anak. Sing mbok kangen piye kok. Hei, astok. Hei. Anak durhaka. Mbok mbok kelok. Mbok mbok lu sing kok ngluwe mah koyo. Masak kowe bareng lho jeneng mbok duwe duga kira-kira lho. Lek ngapa lho anak rapopo iso ditumpahi koyo ngene proyek karo tak. Delut ae musuh aku. Wong bae umur 95 wakur kowe iki. Ora oleh koyo ngene ini contoh sing ya. Apine gedhok. Alah bos. Sesuk-sesuk rasa genggenan bos lambeku jontor. Nabrak pura lambe tak apa. Tembang-tembangane ya. Pundutane Mbah Soirin sak keluarga. Caping Gunung Sri Huning Grajakan Banyuwangi Gubuk Asmoro. Lah piye to mbok kaya petinju arep ticu. Jangkrik ngurusi. Ayo diaturake. Piye piye? Heeh. Iki pundutane tuan rumah, Mbak. Alah. Sare-sare. Oh, alah Pak Soirin tanggapan pisan Ponorogoe tombok cangkem. Oh ya jeneng dhewe sembrono. Niki nembangen apa? Loh, gubek. Kok gubek. Caping Gunung, Sriuning, Grajakan Banyuwangi, gubek anu. Cuk Caping Gunung. Alah, Caping Gunung mawon. Nggih. Yeah. Niku pamundhutane Pak Soirin niku jenglengan, Bos. Jenglengan. Ndak nek tembel ban iki nembel ban. Ana. Arep nyampo. Kuwi iki lho contone anak durhaka. Urung apa-apa awakmu wis kena bendu kowe. Ratra cangkeme keblowokan mik sampeyan gedhe. Ngapunten Baren, wonten biaya puskesmas Baren mengke. Baren kene kancane kaya kene malah diguyu. Ayo. Napa nika? Caping Gunung dijenglengke. Caping Gunung. Saban bengi. Sakit ya, Dek ya. Tak cipok men mari, Dek. Genah kaya ngene mendul kaya ngene, Dek. Heh, coba. Kleru apa ora kok tak kei. Ambek konang no. Loh. Tenane kowe. Ambekmu omu. Lah piye menjane ya kaya ngono lho. Masalah ra mbok kei campuran. Apa to cah? Estu baiko. Mbok nemen. Nggih, nih baiko. Jajal sik ya. Aku wani. Kowe iki tak tulungi. Kowe iki tak tulungi. Go kok jeneng ugal-ugalan ya Allah mugi-mugi paring ana selamat kula mangke wangsul ya Allah kuwi gara-gara kowe ngene iki lho sing langsung del ngene Mas awake iki sebagai seniman-seniman sing apik nggih sing mawa tata tatanan lelek ngene lho saiki lho eneng Mbak Lucy seorang perempuan terus dipangkringi ngene iki lho ibarat ibu-ibu lho sing nyawang apa rumah sane ngono iki ndak nelek nggih sepet to Pak walah pengen to sampean masyaallah Pak Eko lah pengen dalang kalau dagelan padha ae jenggeng iki sing apik, Mbak. Contoh iki sing apik. Ya sepurane tetep ngono. Lah iki sebagai seorang ibu. Lah aku melek lumrah. Lumrah. Lumrahe saking pundi? Enek barang apik ndak melek apa lulang mati. Ya. Lah nggih, tapi nek iki nggih nuturi Pak Eko. Ngene lho Pak Eko, jenglengan-jenglengan akeh arek cilik-cilik iki lho. Dagelan dalange padha nyeris. Koe anu jenengan. Aku iki sakjane ndak duwe pikiran ning mergo awakmu ngono. Aku malah ketut. Jadi aku wong latah iku mesti gampang ketut ngono. Apa? Namane ketutan wae kok. Ndarbeni mripat niku mboten usah mriko-mriko. Lah, niki lho conto jenglengan sing apik. Iya. Wong hebat. Lah iki pancen setengah dai. Iya. Jantan nang kundat iso bae. Yen mama gak aku mangkring nang. Ora, Mbak. Dia jine ra tumpak-tumpakan. Ora, Mbak, ora mangkring. Ngene lho.
Niki mung karo ibu. Ora 500 aku tumpaki kombre gratis. Kowe jare sapi ya, Mbok. Lah bekase bekase kono lho, Mbak. Oh iya. Ya iya no. Ya nek anu nek gudiken kok. Kuwi nek teng kowe. Ayo. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ngapunten. Sik tok wong. Masalah kuntet. Aku mesti kesusu ngono kuwi lho. Eh kesusu mesti. Kowe keterak abang susu. Yen mamajan. Orang mbak janur kuning, janur kuning, janur. Malah kok dulannya cah cili-cili. Malah suara kok dulannya cili. Hatak, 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 hatak. Yorah tatutnya aku tambah aduh, rata kono. Iya tatutnya no. Ini lho mbak. Ini pak polisi lho ya, ini pasalnya. Iya mbak, iya mbak. Pasal apa? Itu lho Pak Ren. Pak Ren masalah nek biaya pas gue numpak-numpak gimana Pak Ren? Ren! Subhanallah pijut ya saya ketewu sama sondi kumai kong buri kan juga apa-apa saya ketewu lho jaman ngisin-ngisin satu Pak lah cangkemku mangsamu kita tembele mangsamu ke lho ya saya suara saya tanggapan aja ngaling-aling, Mbak. Alah, alah ora muni noe. Gak penak blas. Cowengoh kowe iki. Mi ngarep apa mburi? Ditari sik lho ngene iki, Pak. Heeh. Ora ditari ya lah. Pas, ndara pas ora melese malah. Iya, iya. Ora mbayar kok njaluk ngarep apa mburi. Pinggir apa ngarep apa mburi? Sokor nabrak kura untek muka mending gawa jadwa nyonyor karuan kondi mau boh boh ya wes raja merenda tak jenggleng kundat rasa muni kempir baik ini lho banget betul. Ngono kuwi dadi iki jenenge kaya gedhe ngono. Goblok. Eh, tak dang tak dang dang. Tak dang, tak dang ayo. Eng eng. Alah, alah, tet. Tet. Kene, tet. Ora kena, ora kena, ora iki lho. Lho, ndas, lho. Dang dindung dindung ayo. Aku iki opo lho sing ora. Eh, rasane piye? Ya kecer-kecer ternyata wis. Aku kurang mepet ya. Kurang mepet terus kurang nyiute ngiwon ngene kurang epek-epek kuwi lho, Dan. Dandet dandet. Oh, boyokmu kekendeken kuwi lho ndak kena. Liyane kena ora? Ora kena kuwi lho, ora angel angel dandet lho. Lho, ora kena dak angel. Lho, ora angel. Oh, angel diomongi. Diomongi. Angel. Oh angel. Hei. Berarti kowe kudune balungan tuwek sing kena. Balungan enom kok. Kene Pak Soirin bareng aku kok, Pak. Iya. Ya. Pancinta.
Dad. Aja kok Kanjeng Gleng mulai perdosa sak kene ngono kuwi. Iki mlaku no tenan. Matur nuwun Mbak Sore sampun dibalik kula sampun. Iki tenan tak mung. Oh, rumasa ora. Panas. Tanggal gue kan deket lho ngenamu.